Salam para pamirsa Sabda Winedar Sinode GKJ ingkang kinasih. Kula Pendeta Andreas Sabat Prayogi saking GKJ Mbaran, klasis GKJ Gunung Kidul, kepareng ngaturaken renungan Sabda Winedar edisi dinten Selasa tanggal 31 Maret tahun 2026 inggih Minggu Palem. Kanthi jejer sawabing salib. Para pamirsa ingkang kinasih, Serat 1 Korinto bab 1 ayat 18 ngendika mekaten. Awit pawarta bab salib iku pancen dadi kabodhoan tumrape wong kang bakal padha tiwas. Nanging kanggo kita kang padha kapitulungan rahayu dadi sawab kang saka Gusti Allah. Para pamirsa ingkang kinasih, nalikanipun bandul salib ing kalung jangga saoncen dilalai ical, setunggaling pawestri sajak getun lan gelo banget. Getun amargi kirang satiti lan ngatos-atos anggenipun mangangge kalung menika. Gelo sanadyan sampun dipadosi kanyata datan pinanggih. Napa malih menawi ngengingi menika tandha tresna lan reginipun inggih pangaji sanget. Jer menika emas 21 karat. Mbok menawi bandul menika wujudipun boten salib, anggenipun getun lan gelo bobotipun timbang. Jer ingkang digetuni lan digelani sanes salibipun, nanging pinangka lan bahanipun. Saupami salib namung dados rerenggan kemawon lan boten nyawabi menapa-menapa, menika ingkang dipun wastani kabodhoan. Awit saestunipun salib menika pratandaning kasangsaran utawi bebendu. Sinten tiyang ingkang kasalib miturut paugeraning pidana cara Yunani kala semanten menika saged dipun wastani tiyang ingkang keserakat, kebak dosa lan panerak. Kados para durjana ingkang sinalib ing sakiwa tengenipun Gusti Yesus. Sinaosa mekaten, salib ingkang minangka pratandaning kasangsaran lan pejah menika wonten ing Sang Kristus dipun ewahi minangka pirantining sirahmat lan kawilujengan tumrap kawula ingkang kapitulungan rahayu. Para pamirsa ingkang kinasih, awit saking mekaten nalikanipun salib dipun pasang wonten ing gereja, menapa dene wonten ing dalemipun tiyang pitados, menapa dene kados ingkang Bapak Ibu pirsani wonten ing sakwingking kula, menika mboten ngemungaken jati diri kemawon, ananging ugi pratandaning raos sumanggem nderek Gusti Yesus. Sanadyan kula panjenengan kedah nglampahi gesang ingkang kebak ing sangsara. Laras kalian kidung wonten ing kidung pasamuan Jawi 207 gangsal ingkang nelakaken srana mandeng ing salib tiang dosa gesang tinebus agung dosanira dicempene Allah kang sinalib ngrembat ngesahaken duraka kita. Para pamirsa ingkang kinasih, satemah nalikanipun gesang kita ngraosaken kasangsaran, sumangga kita sami mandeng dhateng salib menika. Jer kasangsaran ingkang karaosaken menika dereng timbang, dereng pojo-pojo kalian kasangsaranipun Gusti ingkang cinampah kinaniaya lan ingewan-ewan jalaran sih piwulas lan katresnanipun dhateng kula panjenengan manungsa dosa. Sanyata salib nyawabi kawilujengan. Gusti berkahi. Amin.